Harimbi bojo gureneo turuk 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 yokoni lolo gureneo harimbi bojo ku dawuh kang mas ben ketok niku pancen tak akoni garwa sing prak tresnani ku harimbi gureneo nyaketo pun kakang gini Harimbi monggo foto pangestu saking sabrang monggo saged diperajengaken wah bojoku wong ayu Harimbi bunga rasa ning atiku saben kepethuk marang sliramu Harimbi. Atiku ya bunga lho. Ayumu tumpuk undung dasare aku kangen karo kowe Harimbi. Tak niki. Wis 40 dina ndak tinggalno. Grojokan sewu nggonku tapa Brata Harimbi. Apa pancen kowe tresna pun kakang Harimbi? Yen tresno Harimbi ayo ngene rene maksudku rene ora kok ngene. Wah kuku kok kaya ngono. Apa ya enek ngene iki kerak kuku. Kuku Pancanaka Werkudara iki mbok ket kok ngendi duwe kuku Pancanaka nyekele ngene ora enek kok Werkudara. Ha niki ra enek. Yo luk salam. Kakku nek ngono kuwi ora kuku. Lah opo? Anu. Ya lah. Apa Mas? Madangan iwake ora akeh men to kuwi. Pengen luwe to Mas. Sing digawe tetek tenan. Heeh. Oh, oh. Nek nggonku kono paling segone sithik terus jangan kentang sithik, iwake secuwir. Nek kene elok ya sumbangane gedhe nek nggonku 10.000 kok ya. Eh. Yo iki diaturke. Kowe bar digawe kok ra bati ya. Umpama tamuku sok akeh ngene iki tenan, Nduk. Lah, tak aku mesen karo sing among tamu. Pak, mengke sing sepuh mengke sebelah kursi tengen. Menika subuhanipun marning kalih kacang ben awet. Cah nom-nom. Sing cah nom-nom kancaku gane mendem kuwi ya kuwi suguhane gedhang karo jadah. Ben mlempok. Yo datur ki. Apa Mas iki? Belok nem blondok. Oh iya. Wong nek rabi wong lanang iki lho kaya ngene. Jek nggo pitik, beras. Lah iya to, oke. Buah, gelang, kalung, cincin. Katok jero. Katok jerone ora usah disebutke. Iya ning ora usah mbok sebutke. Mbah, wilujeng siang. Hadir. Monggo ngatos-atos, nggo kula kanthi nggo ngatos-atos. Kancaku lho nduk iki. Kanca apa? Facebookan. Nenem Mas. None nonane. Yen mengiru mongso rino wong dadi manten iki nek bengi kaya awan heeh umek kae la iya ta lamun rino dang-dang pengen bengi. Nek wis bengi terus? Ya umek neh. Bendang dadi. Umek apa? Umek iki apa? Yang namanya pernikahan itu adalah punya kewajiban atau tugas dari Allah Ta'ala untuk melanjutkan keturunan. Jadi ora kok mung rabi nang KUA tanda tangan terus iso tuku lanak ki ora. Jadi
ya tanda tangan nek bengi ya kudu sing jenenge sunah rasul ateges kudu tumindak. Tumindak umek kuwi mau Mas. Ya. Merkadul. Merkadul. Iki basa ngiri margo digawa. Sliramu bajetke. Aku ora iso lho Mas. Tansah dadi linduran kalaning turu turu wae rasa nganggo turu wae rasa nganggo misteri cinta nduk. Iya Mas. Wong lanang milih wong wedok ki bingung ke piye. Nyatane butine tangga kuwe nek sing duwe anak loro. Sing siji jenenge Ninik, sing siji Nunuk. Nunuk. Sing Ninik kuwi ayu banget kaya ibuke kuning resik, sing Nunuk kuwi rada ireng semu kaya bapake. Heeh. Ning nyatane anggar nek wong lanang rono yang-yangan tak injen kok sing dipilih ya Nunuke ya, Nduk. Maksudnya pilih Nunuke timbang Ninike ngono lho. Lah iya. Lah kejaba Nunuke Nini. Alah. Kah aku. Ingkang sulistya ing warna memanjang yo kang yekti monggo diajeng nggih Kang Mas so ketemu selera kita semua bahwa sebetulnya harta benda pangkat derajat itu hanyalah semu. Kuwi ora abadi. Mula kang saka kuwi urip ana ngalam donya ora sah mbok pikir ning lakonana mengalir seperti air. Yen urip mbok pikir kuwi iso edan lho. Contone kaya aku tanggal 15 aku tabrakan tanggal 20 bojoku lara. Tanggal 21 anakku lahir, tanggal 26 anakku meninggal dunia. Kuwi yen tak pikir abot uripku nang alam donya. Ning ora arep tak pikir, tak syukuri saya jalani hidup mengalir seperti air. Lah kok ora mbok pikir Mas? Ora tak pikir, ora di pikiran kok aku. Sing genah ngono urip kuwi rasa mbok pikir, yo dilakoni kanthi bersyukur terhadap Allah Ta'ala yang namanya tawakal, diambil dari kata wakala yang artinya mewakilkan.
wakilkan semua hidup ini dengan kekuasaan Allah Ta'ala. Amin. Sukses buat kedua mempelai. Pinter tenan lo mas. Tambahi pecut seket kok aku. Apa ngaku selana mpoblas kok iyo. Mbok sumpah lo. Tenan kok. Ya Allah. Wis tak jaluk wingi. Oh ala. Jadi mau garek merongos. Gak popo ya mas. Cek entuk jatah rokok to mas. Cek entuk iki mau malah didobli nga anu mas. Narto kok komendane cek ditambahi rokok meneh. Monggo Pak Lurah nek tasih rokok itu sih melih. Aku iso tuku buah mangan buah ki nek entuk sawer. Gandeng ra nek sawer aku ra mangan buah lek ngarep nek buah diplastiki kaya ngene iki apa ya ra entuk dibuka to rek iki? Ya ra entuk Mas, wong kuwi nggone mantene. Tergodaku ya gede meneh rek. Piye? Sesuk Senin ki aku setoran kuwi utangku ning BRI sak miliar, kuwi setorane ben sasi 230.000. Kuwi tak ambil. Kosek-kosek. Sak miliar kok setorane 230.000 iki mbok jikok pirang atus tahun. Itu saya ambil jangka pinjaman seumur hidup. Nah. Apa enek ngono kuwi? Ora enek to. Ora enek. Aku roh mas-masan kaya ngene iki jroning atiku kaya pengin duweni tak jupuk ndang mlayu. Ning apa ora tak jikok mergo apa ora urung tak jikok nek kuwi panganku pangan karam ngleleki anak putuku sok tembe. Lha nah, aku trimo nangis iki tok. Iki mangkat uang bayaran kayak setoran sak monokai. Walah mas, mas. Aku kutupi ya bingung kok, Rik. Ini aku pasrah Gusti Allah.
menawa engko enek dompet sak koper jiglok duit sak koper ning dalan ngono tok. Walah ger ger. Wes. Iki pomong pomong nembung ngantene tak dilasik sok-sok pon tak balekke ora entuk to rek. Ya aja to. Nek iki mesti ya ora pareng. Nek iki engko tak tumbaske ya nek pengen ngene iki lalah ger. Tenang. Ger. Wes rasa nangis mik we ya mik. Iki apa dondong nduk iki? Iki pir. Hah? Pir. Pir. Heeh. Iki talok. Iki klengkeng. Oh, klengkeng. Klengkeng. Oh, iki sing talok. Anggur. Apa enak serasan kok ya talok. Iki duren. Ora to, iki jeruk. Ora mudeng kok, Nduk. Ya wis rasane nangis ya. Mik wae ya. Mau? Mau. Mau. Mimi enteng. Mimi enteng. Anakku senengane mimi enteng. Oh ya tahun jaluk. Mah aku mesake. Alah. Bar tak mimi iki terus buat anakku mah lho, Nduk. Lah apa? Bau. Bau 76. Tarang genah. Ibu pengen ngerti.